ngaten menapa? Nun sewu. Lajeng bandrek zina kalian tiyang sanes. Sing tak karepke ngene, le meteng kuwi meteng dhewe ora karo sing lanang. Lah nek sing meteng kok bareng karo sing lanang piye? Manumyasa meteng, Pratiknawati meteng. Mula ulun ngendika, le meteng kuwi dhewe ora karo bojone. Iwas kula deg-degane. Kok deg-degan piye? Mangke gegek enten wiyaga sing metengi wae. Ora ana wiyaga kok cuthak kaya ngono. Wah. Kathah mawon wae. Langkung-langkung rombongan wiyaga niku yen kerep melek bengi, awake niku panas mongko ambune lecit. Walah ampun. Karepe niku mung ngajeng ngokop ngletak nyokot mawon. Ya ana wiyaga-wiyaga sing kaya ngono kathah mawon. Titikane yen wonten wiyaga kok mlampah-mlampah sesideman, etok-etoke pados umur ning kok sedakep le mlampah. Lah niku wajib dicubriani Wopo Kulun. Ana-ana wae apa Dipati. Aja mbrongos rasane wong liya engko ndak do cubriya. Mboten napa-napa lah hiburan lah. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Mengko. Ulun bakal nemoni Pratiknawati. Nggih, Pratiknawati aja kaget ulun Kang Prapta nggih. Kulun kaneka putra kepareng rawuh. Kula nyaosaken pangabekti Kulun. Ya wis ulun tampa nggih Pratiknawati bojone Begawan Manumayasa. Wonten wigatos menapa paduka kepareng datengi wonten pertapan Giri Sarangan menika Kulun. Ngene ya nggih Pratiknawati kawruhanana. Bojomu yaiku Begawan Manumayasa nglakoni tapa brata. Gegayuane luhur lan becik, kepengin mulyake anak turune yaiku jabang bayi ingkang ana kandhutane jeneng kita Pratiknawati. Inggih Kulun. Rening kayangan geger Manumayasa ulun sraya dadi jagoning dewa tandhinge ratu ing Cundaka Kawedar Prabu Kalimantara, ratu buta ya ratu badhok. Jaluk triman widodari sadat mati lan kencana wulan. Nanging sumurupa kita aja kaget. Manumayasa ulun tandhingke kelawan kaki Prabu Kalimantara dicokot janggane, nyembur-nyembur ludirane, saiki Manumayasa tumekaning padi nggih. Oh. Nira layung kumelku cemranyo maratani menawi ngaten kapejana kula nderek Kulun, menawi estu Kakang Begawan Manumayasa sampun gugur wonten Madyalaga, kula nyuwun pejah Kulun, kula nyuwun pejah.
Ngene ya Ger Pratiknamati ana sambung rapete nggon ulun bakal paring dawuh. Tumekaning pati Sibugawan Manumayasa iku durung pirsih keparingi njang widiwasa. Isa urip meneh. Lumrahe yen wis mati ya wis pisan mati. Ning iki mengko Manumayasa najan wis mati ning bisa urip meneh. Najan mati ning iso tangi meneh. Inggih. Lajeng caranipun kados pundi? Supados saged gesang malih Pukulun. Sarate kita kudu manut. Menapa kula ingkang kedah nguripaken ya mesine mengko kaya ngono. Ning sadurunge ingkang bisa nentremke kayangan ora ana liya ya mung kejaba yoga kita. Jabang bayi ingkang ana kandhutane Pratiknawati. Oh isih ana swasana sedih. Inggih Pukulun. Yoga kula menika dereng lair. Yoga kula menika maksih wonten kandhutan. Menapa klampahe ngatasipun jabang bayi menika badhe dipun tandhingaken kaliyan yaksa. Menawi estu kados ngaten paduka Pukulun badhe njlomprongaken dhateng gesang kula Pukulun. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Watone kita manut lawan panjenengan ulun. Nyiras pantes kanggo nodi Begawan Manumayasa ling lakoni tapa brata iku ana asile apa ora. Yen ana asile, yoga kita jabang bayi bakal ulun tandingke mengko mesti bakal unggul jurite. Ning yen nganti yoga kita mengko ulun tandingke kok nganti kalah. Ateges nggone nglakoni tapa brata ora resik jiwane. Ora suci pakartine. Menawi estu paduka Pukulun tanggel jawab kula namung derek. Pratiknawati manjing ana Datulaya, mengko ulun ingkang bakal murba masesa nggih. Ing pakedonganing carita Dewi Pratiknawati kakanthi manjing jroning Datulaya dhateng Sang Pukulun Bathara Narada nggenya mamrat utawi nggenya ngandhut maksih ndungkap petung candra parandene kaya ginege mangsane ginelak wanjine brol mijil ponang jabang bayi pekik warnane mijil jalu glewu-glewu kaya golek kencana parandene den aturaken dening Sang Hyang Jagat Girinata. Satemapun nang jabang bayi pinaringan rajah mapan wonten epek-epek ira. Mapan wonten epek-epek ira. Dening Sang Dewi Pratiknawati punang jabang bayi ing sampun ginege dipun paringi pusaka asma. Den paringi pusaka asma nenggih kekasih Bambang Sekutrem ingkang kekasih Bambang Sekutrem aja dupeh maksih bocah nanging kasedanipun linangkung daya kemandenipun mapan wonten epek ira gunung watu den grayang lebur tanpa dadi langkung-langkung lamun to jalma manungsa den grayang geseng dadi areng. Bambang Sekutrem manjing wonten ing rananggana minangka dadi jagoning dewa. Sekutrem kula
kula wonten dawuh pukulun diparingi pusaka asma saka ibu kita Pratiknawati Bambang Sekutrem atmajane Begawan Manumayasa kasinggihan mekaten pukulun nanging sumurupa Sudarma kita ya wong atawa kita Manumayasa wis tumekaning pati nanging yen kita bisa munah satura sekti bisa ngalahke Kakang Prabu Kalimantara kayangan tentrem mengko ingkang tumekaning pati bakal ulun uripke maneh supaya walu ya temah jati katemahan mulya mula kang sakeku jeneng kita Bambang Sekutrem isih duweni sanggeman sing abot jagoning dewa tentremna kayangan jonggring saloka menawi ngaten matur sedika nyuwun berkah pangestu paduka pukulun Sama pratandha windu wiyat tamun amun lir gumampang putusnya sewang ulun Begawan Manumayasa tumekaning pati sing maju kok nom-noman sapa iki ngaku kowe takon aku iya aku dadi jagoning dewa aranku Bambang Sekutrem kowe Sekutrem atmajaning Rama Begawan Manumayasa wah bapakmu mati lah kok malah anake nusul Ratu Sabrang Prabu Bramangkara njaluk triman widodari aku dadi serayaning dewa jagoning Bathara yen aku bisa munah satur sekti aku nampa kamulyan nampa kanugrahan mamakmu muk demindakmu kemak-kemek midak kamu ora pending kok dadi jagoning dewa apa wis entek menungsa-menungsa ing jagat apa piye maju ayo aduta sing paling mulut ding mulut ayo kricane Prabu Bramangkara maju tak remet kelakon dadi glepung sinuwun Wah Bolo Edian perbawane gede Pun Oh Bolo Pun Play Play ora patut bangku jenenge ngiyas ngembe karo Prabu Bramangkara wong perang kok ora gelem ngimbangi wong adik kaya debok nek kene obah kudune kono diobahke aja mung meneng wae kene tiwas obah kono ming meneng ming ugek-ugek kaya debok ku jenenge ora ngimbangi karo mungsuh
ora sandadakku mlawi yen pancen kowe wis jeleh urip maju tak grayang nganti ora lebur aku tak trimo meguru tamakno komandanmu Bambang Sukutrem. Mati mungsuhe iki. Digrayang kok lebur jagate Mangkara Dewa mati. Inggih pukulun. Ilangi Mangkara Dewa salah kedaden lah kok iki malah ki dadi payung. Yen ngono Seksenana payung iki bakal tak wenehi aran Payung Tunggul Naga. Besok calone ingkang duweni anak turune Bambang Sukutrem. Sapa kowe? Takon marang aku Bambang Sukutrem. Iki yana perjurit. Iya, aranku Raden Kalanada. Belopati, maju tak grayang kelakon lebur jagatmu. Oh! Wolo! Kadangku tumekaning pati ora patut mbak ming digrayang geseng dadi areng. Kowe sapa? Ditepungke aku Raden Pasopati. Kowe Bambang Sukutrem wis ngerti dadak takon Belopati grayang lebur jagatmu. Waduh. Oh. Sing arane Sukutrem dasar kepara nyata ana Gandharwa njregodo pitung gunung ngebaki jagat. Kowe takon marang aku jenengku Ditya Kalimantara. Punggawaku kabeh kawulaku tok grayang salah kedaden padha dadi pusaka. Mung karyaku Sukutrem yen pancen kowe iso unggul jurite sirnakno ning yen nganti kolena jon takon dosa kelakon tak klethak balung ngombe getihmu kowe Sukutrem. Ora krasa
piye? Wau unggul juritipun nanging saksamunipun Kalimantara majeng pukulun. Kasektenipun ngedapi-dapi. Wis ora ana cara meneh. Wis ora ana cara meneh. Dewa kentekan nakal. Keparingipun widodari loro. Sadatmati Kencana Wulan. Morgage digegem, dipondhong, dibopong maju keprukna sirahe Kalimantara. Silungke genti kalindhe dereng wonten ingkang unggul dereng wonten ingkang asor yudane rening kasektenipun Prabu Kalimantara linangkung karepotan Bambang Sukutrem nggenipun nandhingi dasare kalah dhuwur kalah rasa Jawata Sidik pangudal-udal paring dawuh widodari kalih Sadatmati miwah Kencana Wulan kadawan kinden bopong den beto majeng wonten palagan Noyanayo Baskara dipimangsa den kepuraken mestakanipun Prabu Kalimantara satemah Prabu Kalimantara ilang wujuding yaksa salah kedaden dadi dlancang seta Sadatmati Kencana Wulan sumyur kumandhane tan kena ginukup babaripun seratan seratan manjing wonten ing dlancang temah dadi pusaka pustaka Jamus Kalimasada. Syukur mangayu bagya ngger Sekutrem. Pepetenging kayangan wis kabirat dadi pepadang. Kalimantara salah kedaden dadi dlancang seta utawa layang. Sadatwati Kencana Wulan salah kedaden iki dadi tulisan manjing ana dlancang putih. Reneng ing nguni dumadine kaki Prabu Kalimantara. Mula layang iki ya pusaka iki ulun paringin aran Pustaka Jamus Kalimasada ya layang Kalimasada. Sekutrem ulun ngaturke panuwun sing tanpa upama lajeng Kanjeng Rama Begawan Manumayasa mengko Adi Permesi sing bakal ngusadani merga patine Sudarma kita durung pinusi keparingin Hyang Widiwasa. Wis ngger pusaka iki besok ingkang bakal duweni anak turune Bambang Sekutrem satemah kita dadi manungsa ingkang utama pitataning jalma ingkang pinilih.